Hari ini nyong masak sayur asem, goreng tempe karo iwak, terus nyambel terasi. Sayur asemnya nyong mikir tuker gamang ewu, kacang tanah 2.000, tempene 5.000, ikan kembung rega 20.000. Total belanjaanku hari ini 32.000. Sedurunge masak tak racik-racik disit. Sebenarnya yang paling bebah, paling ngedap, paling sebel gue kan racik-racik. Tapi ya apa enggak wong masak karep deglondongna bae kayak kuwe kok gari keloloten ya ora lur. Ujar-ujare kayak kuda nih lapak gajah sing goli mangan langsung plok kelek ya lur. Jangan salvo karo anaknya yang sing lagi tegendong. Biasa nek biungnya lagi nyambut gawe ya melu ngreok. Untuk bumbu sayur asem kita ulek bawang merah, bawang putih, kemiri karo terasi. Nek nyong tim sayur asem sing butek lur, nek Rika pada sing butek apa sing bening. Soalnya nek tuku nang Jawa seringnya bumbune kudu dirajang-rajang tok dadine kuwaeh bening. Bar banyune umep tak lebokna disit kacange. Terus disusul jagung karo mlinjo, bar kuwe weloke. Bumbune mlebu, asem, laos karo salam. Dikolah kaleh, godhong sok karo kacang panjangnya mlebu. Terakhir dilebokna teronge. Bumbune gula jawa, garam, karo micin. Nek pengen dipedesi sisan gari tambahi lombok. Ki ikan kembungnya wis tak cuci bersih. Gari diulekna bumbu ketumbar bawang, jahe, kunir, kemiri, uyah, dan micin. Kalian tim ngulek apa tim bumbu instan lur? Nek nyong tim ngulek soalnya lebih kerasa bawange. Iwak sing wis dibumboni tak marinasi disit setengah jam. Bar kue gari tak goreng. Tak tutupi disit nganggo tutup panci mbok kebledosan. Goli ngeceknya diintip bae barang wis mateng gari diangkat. Bar kue nyong rajang tempe nggo gawe tempe lagis. Nek wong Jawa mangan kudu ana cekelane, dadi nyong goreng tempe nggo cekelan. Bumbune sing simpel bae kur uyah karo penyedap. Bar dimarinasi 15 menit tempene langsung tak goreng. Terakhir nyong gari garam gawe sambal terasi. Kurang mantep kayane nek nyayur asem langka sambal terasine. Soalnya nyong mikir goli nyayur asem kayak ora dipedesi sisan ben bocah bisa melu mangan. Sambelnya wis dadi, sayur asem karo lawuhe wis mateng, wis gari madang. Ya wis videone tekan ngene disit bae lur, dilanjut ngesuk maning. Dadah.